Nabi itu orang paling sempurna kholqon apane bentuk fisike. Ya kholqon nopo bentuk napa fisik wa khuluqon lan bentuk perilakune utawa khuluqon perilakune. Ya apik fisike ya apik akhlake. Zat kang duweni fisik utawa zat wa sifat dan sifat saniyaten kang luhur. Terus Nabi ini nggih ganteng, nggih fisike sembodo, nggih sae santen, akhlake nggih sae. Marfu al-qamati kang napa sedetek napa nggih. Pas sedetek sebenarnya maksud perpas iki ngomong marfu al-qamati kang seimbang sedetek. Qamah mana napa? Gedek. Abyadul launi kang kekuning-kuningan rupane. Abyad teng mriki maknane boten putih. Kula nate ngaji Mbah Mun maknane ragi kuning. Wong Arab nak darani kuning awak iku abyad napa. Tapi boten putih, kok nak putih rak cempeh kaya wong Cina. Musarroban tur den campur bi khumratin lan kemerah-merahan. Wasi al-aini kang jembar mripate. Terus boten sipit maksudnya. Akhalahuma tur koyok napa jenenge celakane ainen. Ahdabal asfari kang lentik bulu matane. Kot munihakan teman-teman den paringi azza-jaza ing melengkung apa haji baru alis lorone Nabi. Jajat niku melengkung nganti ke ujung mata. Mufallajal asnani kang ana gang untu ngarepe terus gigi depan gigi sanaya niku mufallaj. Maknane ana gange maksudnya sing proporsional wasi alfami kang jembar mulute hasanahu kang apike fam. Wasi aljabini kang jembar pilingane. Iki jenenge pilingan apa? Dajab batin kang duweni gaduk hilaliatin kang bangsa kaya bulan sabit bangsa hilal. Salal khotaini kang jembar pipi loro. Yura kang den tingali fi anfihi ing dalam irunge Nabi apa ba'du didabren sebagian mancung. Sebagian naik maksudnya mancung hasanal irni kang apik mancunge. Irni niku mancung sing arah mripat. Nah istidab niku sing ngisor. Aknahu ya bangire ikilah anfi. Ba'i dama tur adoh perkara benal mangkibeni antarane napa jenenge pundak loro. Sabtol kafeni kang gendut epek-epek lorone. Dokhmal karodisi kang lemu ros-rosane. Mesti orang nganti ketok balunge ini. Atus niki lho jenenge ros-rosan. Nah niki lemu kan niki gak kelihatan, tapi nak mboten lemu kan niki napa? Wong Arab nak muji dokhmal karodis mergo sekali kuru niki menangole balung napa? Ketok. Lah supaya gak ketok kudu syaratnya dokhmal karodis apa? Gendut utawa lemu ikatan ros-rosane apa? Penyambung antara dua ros-rosan itu dagingnya lemu ben ora ketok napa? Mongal apa niku napa balunge. Qalilah samal akiki terus sithik daging bagian napa akit niku napa niku polok niku apa jenenge ngisor gitu tungkak napa cara Jawa tungkak. Kasalihati tur ketel jenggote azimar roksi terus Nabi iku ageng mustakane sya'ruhu kang uti rambute Nabi kula sahmatil dunyati tumeka maring sahmah ini kilo napa jenenge nggon ngisore kuping pokoke sing nggon tempat talinte nganting jenenge napa sahmah. Dadi Nabi mboten nate gundul mboten nate kecuali peristiwa napa haji rambuté iku umume iku ngantos tok napa sahmatil dunia iya jenenge pokoke kuping sing dikotentelan napa anting-anting jenis sahmah atau ora Jawane ora Arabe wa baina kasifahilan iku ing antarane pundak lorone Nabi khatamun nubuwati utawi cap kenabian. Qad amma kang teman-teman nyemrambai ing khataman nubuwah wa nuru cahaya wa alalan nuri apa nur ing khataman nubuwah. Mulai walhasil kabeh maknane fisike Nabi ku indah sesuai bahasa Arab. Tapi nek kita mungkin bahasane yo beda. Dadi nek Nabi ku malah wong Arab nak muni iku ora terlalu bangir. Mergo kuwatire nak terlalu bangir, cara wong Jawa kok bedet niku kan elek. Pemenang nak raine elek bangir malah lucu kan. Misale wong kaya raimu ngene iki lho sugeman donga bangir. Mergo ribet kan rai cilik irunge. Bangir kan terus malah elek kan. Jadi sarai ngene iki wis pasti irunge ngene iki, Pak, ora usah takok. Jadi mungkin misale raimu tetap ngene terus bangir. Wong darane ganteng tapi Pinocchio, kira-kira misale. Jadi kombinasine gak pas apa? Jadi pokoknya
Mulane Nabi disebut bahuluh didadin, mereka aja sampai kembang iren apa? Maksudnya aja sampai kembang iren sing ora proper. So namanya disebut hasanal irnini akna. Terus nak bangir iku aja ngisore tok, iki jenenge ngisor. Lah iki jenenge irnin. Nak bangir mulai irnin, mulai irung sing sangka parek mripat nganti ngisor. Nah, kuwatire iku nak ana bangir ngisore tok iki pesek kan dadi lucu kan. Lah mulane apa? Ba'duh tidabin hasanal irnini akna. Ya soal walhasil Nabi ku ganteng proporsional, tapi wow nganggo bahasa Arab napa? Bahasa Arab. Kadang bahasa Arab ku gak pas dimaknani Jawa. Misale wong Arab namine wasi alfami sing cangkeme ombo. Iku cara wong Jawa ku elek. Tapi cara Arab ku wasi alfami apik. Mane wasi alfami kang apik tulisane. Namane Jember versi Jawa iku Jember iku elek. Lha iku repot apa? Repot. Tegale bahasa Arab kadang ra iso dimaknani. Nabi nate lomba gawe perlombaan yang garwa-garwane. Asra'ukun naluhu konbi atwalakun nayadan atwalukun nayadan. Sing cepet nyusul aku ning swarga atwalukun nayadan. Sing tangane dawa, no? Atwalu dawa. Wakire buarwane Nabi itu ngedu tangan, no? Fisik, no? Fisik. Ternyata sing dimaksud Nabi orang ngono sing aksarukun nasodakotan, no? Aksarukunna sodakota. Ya jajal iki maknane cara Jawa. Bocah iku dawa tangane. Yo. Iku sing sering apa? Ya ribet. Mulane kadang bahasa Arab rasa dimaknani lho. Enggak usah dimaknani karena cara berpikir orang Arab itu kadang beda banget dengan Jawa. Orang Arab nak muji sering sedekah iku dawa tangane. Lah ning Jawa dawa tangane iku sifat udam lho. Sifat udam. Paham ya, jadi kadang itu gelem ra gelem kudu beda, napa? Karena ya memang lugat itu rasa ya sudah seperti itu. Jadi napa? Jadi ya rasa di mana nih kayak wasi alfami, mana nih misalnya sing ombo lesane, cara Jawa kan elek. Tapi itu mriki Nabi disifati wasi alfam, jadi ya proporsional sesuai karepe wong Arab. Jadi kabeh ning kene sifat umat kene apa sifat puji, sifat napa pujian, sifat pujian. Ya padha misalnya Nabi ku mripate koyo celaan kan wong ganteng ya pantes raimu ngene celaan kan yo lucu. Wes jajal kira ora celaan asli, jajal raimu ngene terus kecelaan wong terus kudu guyu. Wes mripate elek ireng celaan kriting. Tangi turu. Dadi kabeh yo kudu proporsional apa? Proporsional. Ora usah kepengin ngono, ben sing ganteng ben kanjeng Nabi wae, liyane tak asal urip ngono. Terus rasa ngakan selera ribet ngono. Ora ngara kembar, wong desaine Nabi wis khusus wong nur. Warakuhu tai napa jenenge keringete kanjeng Nabi ku kaluluki koyo dene mutiara. Wa arfuhu utai gandane kanjeng Nabi ku atyabu luweh wangi minan nafahatin miskiyati tinimbang tiupan-tiupan napa minyak misik. Jadi waya takafaulan cepet apa Nabi si misyati. Aslinya takafau maknanya mboten cepet. Nabi itu kalau jalan nyuwun sewu itu fisik atas itu sudah kayak agak mau jatuh, macam agak aneh jalannya Nabi. Tapi lagi-lagi ini bagi Nabi itu sifat madkhin apa? Sifat madkhin. Jadi Nabi kalau wong Jawa nak melakukan ini, itu ada kayak sombong. Wong melaku terlalu tegak itu gak sombong. Kalau terlalu bungkuk itu buruk kayak orang penyakitan. Lah Nabi itu kalau jalan tuh agak kayak mau jatuh. Ya, agak mau jatuh tapi ora sampai bungkuk. Tapi ora sampai degag. Karena degag itu misyatul mutakabbir, gaya jalannya orang sombong. Tapi kalau terlalu gini orang penyakitan. Nah, makanya di sini digambarkan ka'an nama yang haktu min sobabinir takoh. Koyok melakune wong sing medun ke tangga. Itu kan berarti agak diluk. Makanya gambaran ini kayak jalannya orang yang turun dari tangga. Wong turun dari tangga itu otomatis kan gak degeng kan, agak diluk. Hasil Nabi nak tindakan itu agak diluk. Jadi wong Arab tak muni bulet era karuan bahasa Arab itu apa? Wa yatakaffa'u fi misyati ka'an nama yang hatu min sobabinir taqwa. Jadi ya sudah bahasa Arab seperti itu. Wa yatakaffa'u lan semane cepat sapa Nabi fi misyati dan tindak lampai Nabi ka'an nama yang hatu kaya medun sapa Nabi min sobabin saking arah dhuwur irtaqo kang munggah sapa Nabi hu ing arah irtiqa.
Niki makna murad sesuai. Wa kana lan ana sapa nabi sahifu kersa salaman sapa nabi al-masahif al-musahifah ing wong sing ngajak salaman. Dia di panastane nabi asyarifah kang mulya. Ya tapi tadi ahyanan ya tidak selalu napa? Tidak selalu. Saya gitu mongko metu sapa musahif sing salaman nabi min saking yadi syarifah. Setelah orang itu salaman mbek nabi, orang itu akan menemukan sairul yami ing sepanjang hari raihatan ing minyak utawa wangian abhariyatan ngamu sewangi. Jadi orang yang salaman mbek nabi itu sampai beberapa hari tangannya mampu napa wangi. Kalau wong salaman mbek kowe harus mampu tekek pirang-pirang dino. Saya kono kan ribet. Barrokoan ngiler salaman mbek wong. Mulane salaman sunat iku sakjane delok kondisine. Paham kok? Misale hal yusanu ana ta sunat salaman mbek wong sing mampu tekek ijek tangi turu ijek rong ijek. Piye sunat ta ora? Mau kok haram. Waya ta'uha ala ra'si sofi lan ngletakna sapa nabi hak ing yadahu syarifah ala ra'si sofi ing atase sirah cacile. Nah, fayrofu moko den kenali apa masul nyekel nabi lagu maring ra'si sofi. Nyimpeni sipiati sang antarane pira-pira cacile. Wa yudra lan den kenali apa masul sofi. Jadi gamane ana cacile 15. Ya ana cacile 15. Kok sing sitok tau dipegang nabi sirahe. Engko maca wayon dolan kena dititeni. Mergo sing tau dicekel nabi niku sirahe dewa wangi. Dene apa bahasa Arab iku wa yad'uha ala ra'si safi fa yurafu masuhu lahu min baini sijati wa idra. Jadi misalnya tali molat marane nggonku, aku mesti niteni inti sing tau dipegang nabi karena baunya khas, apa? Baunya khas. Ya kok sing tak cekel kowe ya padha bedane kok apik mbek elek cekel nabi wangi, wah iki ambu tekek, wah barapik tangkang. Ya misalnya tapi cilik kok ambu tekek. Sering lho tadi cilik dolan dengan kula nanti kok mampu tekek wakar kok kan. Gampang kan? Nah, itu wali aneh. Nabi yang ngono ana cilik kok 10. 10 kali 15 dolan sing dicekel Nabi muk sitok. Lah cilik iki diteteni. Mergo wangi iku bahasa Arab apa? Wa yad'uha ala ra'si sabi fa yu'rafu mas'ulahu min baini sibyati wa yurda. Ya gampang kan? Ya talak la dadi sumleret utawa ki kono maknane ya talak la dadi mencorong utawa dadi bersinar buat jiri syarif wajah Nabi kang mulya talak lu al-qamari koyok mencoronge rembulan fil lailatul badriyah ing dalam bulan purnama. Yaqulu dawu sapa itu wong sing nyipati Nabi dawe lam ara qablah. Ora tau ningali ingsun qablahu ing sedurunge Nabi, mesti saya tidak pernah orang melihat orang ganteng sedurunge Kanjeng Nabi, maksudnya enggak akan tertandingi ganteng. Wala ba'da lan ora sause Nabi ingsun raringa wong aslahu ing sepadane Nabi. Maksudnya saya tidak akan pernah melihat orang sing ganteng Nabi, baik periode sebelum Nabi atau setelah Nabi. Itu dari sing nyifati wala basai. Tidak hanya saya, siapapun manusia tidak akan melihat seperti itu. Dari mana ini? Saya tidak pernah melihat kata penyifat Nabi itu. Saya tidak pernah melihat apa? Orang sengganteng Nabi, baik yang sebelum Nabi maupun setelah Nabi. Dan itu tidak hanya saya, manusia siapapun tidak akan melihat orang sengganteng Nabi. Orang Arab menapa wala basari ya rolan ora bakal ningali sapa manusa hu ing man sing mislan Nabi, hu ing man sing mislan Nabi efil jamal apa efil jamal. Terus teman. Wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadidal haya iku banget gampang isine. Jadi Nabi itu pemalu. Mesti pemalu yang positif tentu dalam konteks ini ya pemalu yang positif. Wa tawaddu'i lan sangat tawaddu'i. Yaksifu kersa jahit sapa Nabi na'alahu ing sandale Nabi karena dulu sandal pasti dari kulit. Nah kok swalo ya ora kena dijahit itu kangkang. Swalo dijahit ora rafiah. Aduh. Terus. Iku ora sufi, iku fakir dene wong. Wong anak pedhot ya buak dol-dolane. Wah, wong anak sing pedhot ya buak tuwa ibu rafiana. Wong ora ngarani iki zuhud yo, tetep darane fakir rugi-rugi napa. Buak wae ya sifun jahit sapa Nabi na'alahu ing sandale Nabi. Mergo saking napa kulit. Jadi mboten kabeh sandal soal mboten. Wae kok ya kok jahit sapa Nabi tau-tau ing pakaiane Nabi. Jadi kadang Nabi niku nak pakaiane suwe gitu dijahit. Nanti kalau nganti sakniki tetep betom dipendang. Mbuh pira kadare tetep kita niru Nabi. Mbuh pira kadare. Tentu kita ndak seideal zaman Nabi tapi wiling-wilingan tau jahit lambine dhewe. Paham ya? Wiling-wilingan. Wa yahlibu lan
kersa ngepoh sapa nabi satau ing wedhuse nabi. Jadi kadang nabi beberapa kali kalau ingin ngunjuk susu ya ngepoh piyambak, ngambil sendiri. Wa siru lan berjalan sapa nabi fi khidmati ahli ing dalem ngitmai keluarga nabi. Disiraten kelan perjalanan syariaten kan manfaat. Manfaat yang wong liya jenis syariah, menane asirayah manane sing napa? Sing sumrambah ning wong liya. Semua perjalanannya nabi itu bagus. Ya artinya kalau beliau ya kadang masak, kadang nyuci seperti umumnya orang. Jadi enggak sombong sama sekali. Meskipun beliau Sayyidul Awwalin wal Akhirin nggih sering masak piyambak, sering. Sesuai guling-gulingan. Kalau nganti sakniki nggih sering nggih kopi piyambak, guling-gulingan ora main perintah. Jadi bapak dadi kuwi ngongkon. Ngongkonan itu tradisinya Fir'aun, orang tradisinya Kanjeng Nabi. Aneh-aneh. Kadang-kadang yang melakukan itu, apa? Kadang-kadang yang melakukan itu. Ya, paling tidak roh problemnya enggak gampang. Zaman dhisik nggih kopi angel tenan. Ngono geni mutamadi disebut nganti ra elek kabeh. Saiki kan karek metek apa? Dhisik ribet kan. Tamune dikon oleh mulai monggo. Sing wedok nyugono apa geni rebar nganti sak jam umum. Sampai tamune pamit cara dhisik mergo perjuangan ngono napa. Geni. Ribet nang dhisik. Wa yuhibulan seneng sapa nabi al fuqara ing pira-pira fakir. Jare nabi cek sugeng saiki mbek kowe seneng pol. Perkara fakir, ha. Lane kafa bika fakhron ke kudu bangga mbek fakir. Engko status sing disenengi Kanjeng wa yuhibul fuqara. Oh nabi seneng orang fakir seneng. Wal masakin, nabi rong miskin seneng. Wa si suma lan kersa lugu sapa nabi mau setani fuqara. Artinya fuqara sing ra rokok. Oh ora rokokan yo mlayu nabi. Pemana atau wakil rokok masyhur ada dua habib zaman itu debat. Podo habibe podo wali ini debat. Sing sitok seneng rokok, sitok seneng ngopi. Gojol-gojol kan. Niki tenan kira rasa tersinggung biasa. Kopi itu ya ora ono zaman Nabi. Gak ono riwayat Nabi tau ngopi. Jenenge albun. Nek wong Yaman dari albuniyah. Kalau kohwa itu kopinya, tapi kalau sudah diundi kangkang jenenge al-kohwa albuniyah. Mulane nek ngopi ning Arab meneh apa? Albuniyah. Di situ rokok. Daro podo kopi ora ana sunah Nabi, rokok ora ana sunah Nabi. Berhubung habibe padha wali. Wis ngene. Kowe rokokan ning ruangan omah iku aku tak ngopi ning kene. Engko Nabi teko ning ndi. Tantang-tantang. Wong padha waline. Singkat cerita akhirnya Nabi ora sing ngene ngopi, ora kersa ora sing rokok. Nah, berhubung dua wali sisi tok rokok isi tok ngopi, kangkang ya rokok. Ribet kan? Ribet. Iku cerita dua habib sing sitok rokok. Tok ngopi. Barang batan-batan padha-padha ora ono zaman Nabi. Paham. Pemene wi anak tambah ra ono. Dadi iki ya roki ya ngopo ya ada. Ya ora sampe. Ah, iki soalan Nabi ra kersa gitu. Nabi ra kersa rawuh ra kersa. Cara kula ya satu ra rawuh sakake Nabi napa? Sakake. Didelok kok adon umatku. Isam lagi ngono ben ngono. Isane lagi ngono. Isane lagi ngono. Kok kapan-kapan agak ngono. Dan asloro mati sedekah. Aduh anteng dhewe wae. Anteng dhewe. Ya, wa isai lan gelem lan kersa napa ngetutno sapa nabi jana isem boro-boro jana isem fuqara wala kira lan ora tau nyebadana sapa nabi fakirane wong kire atko akan ngobong mana atko iku manane sing napa sing ngrupekno ku ing fakir apa al-fakru kefikiran wa aswa lan ngobong apa kefikiran ku ing wong dadi fakir iku menyengat wong Arab nak darani fakir aswa al-fakru kowe udah obong kowe fakir tak ganteng kaya apa kena fakir tuntas gak oh tuntas kan wong ayu kaya apa Wamen ribet ning suwawah ngene-ngene tuntas kan tetep aswa kebakar raine awake kebakar. Mane koyo kangkang ireng anggepe dhisik ra ireng ngono. Ternyata atqaul fakru wa aswa. Ya mulane kangkang dhisik asline ganteng. Cuma terjadi atqaul fakru wa aswa. Aswa manane kebakar. Ya sawiya aswa ini maknane apa? Bakar. Terus ikut wazan afala. Aswa wiswi manane bakar. Yo bakar tenan kan, fikir bakar tenan. Ada wong paling ganteng sak dunya. Terus kon angon sapi, angon wedhus, majul, tuntas gak raine. Oh, tuntas. Lah biasa elek pikir tambah elek, ya. Lha iku saya mengharap nak dari napa terbakar oleh kefikiran, no? Terbakar oleh kefikiran. Terus terjemahan dibahas tersengat, atau mau tersengat itu terbakar. Mana akhirnya tuwa dini, no?
Tuh iki sangat oke raine suwi reng rambute watang terus nah cara bangun basano lha yo cung kowe ora sregep bapakmu iku macul nganti gegere koyo akik bangun nang ngandani santri ning ora bapakmu ku ning omah iku macul nganti gegere koyo akik kowe ning pondok sak enakmu iku termasuk atqa'ul faqru haswa wa qalulan nampa sapa nabi al-maqdir ta ing alasan ana wong di alasan misale ra iso ngaji alasane ngene ra iso ibaan mergo sakit ora iso jamaah mergo lara ya nampa asal alasane masuk akal wala yuqabilu lan ora tau ngadepi sapa nabi ahdan yang siji dimaklan perkara ya roh kang ora seneng sapa ahad nabi gak suka muamalah mbek orang dengan sesuatu yang orang itu tidak suka jadi cara nabi ketemu kowe ngarah darani kelek kula elek napa ganteng nabi yo jare ibumu ganteng maksudnya ra tau terus ora ngarah nabi ngendikan tetep kula goblok napa pinter nabi yo no pinter pokoknya tetep nyenengno lah. Tapi nak muni pinter kan ora kan, muni goblok menyakitkan. Yo nak pinter. Nyatane nak lesu yo mangan. Sono pinter. Wayam silan kersa mlaku sapa nabi mal alamartan semertane rondo. Jadi nabi ora sok suci. Kalau ada orang susah-susah rondo-rondo biasa muamalah bi armalah. Mane fikih betare iku beda ya. Tentu kita pakai apa istiftikol pak napa istiftikol rondo yang mana terus ukuran kita seneng nafsu apa seneng saake iku takok natimu dhewe jelas nabi wayam si ma'al armalah wa dzal ubudiyah lan wong disifat kebudakan kadang nabi gedolan teng wong sing status budak walaya habulan ora mesti sapa nabi al muluka ing boro raja nabi kalau ketemu raja dia terus takut tuh ndak beliau ya proporsional ya ora ketok takut tapi orang melecehkan ya tidak melecehkan. Paham ya, jangan berarti tidak takut itu terus melecehkan ya tidak juga, Pak. Tidak takut, tapi ya tidak melecehkan. Wa yardo bulan duka sapa nabi lillahi demi Allah Ta'ala. Wa yardo lan ridho sapa nabi liridho karena ridhanya Allah. Maksudnya, nabi itu orang paling tersinggung kalau hukum-hukumnya Allah dilanggar. Ini wa yardo lillah. Tapi nabi sangat suka jika hukum Allah dilakukan. Jadi misalnya nabi roh kangkang jamaah, semua seneng banget. Piye-piye iku dadekno ridane Allah jamaah. Tapi misalnya Nabi ngerti wong subuh kondok saenak itu ya duka. Wae hasil dukane Nabi itu murni krana hukume Allah, nak seneng ya krana hukume Allah. Dinapa wa yakhdu lillahi ta'ala wa yarda liridho. Wayam silan lumaku sapa Nabi tindakan sapa Nabi khalfa ashabi ana ing gurine sahabat-sahabat Nabi. Wa yaqulu lan dawuh sapa Nabi khallu dhari. Ngembarno sira dhari ing sisi nguri ingsun. Mergo lil malaikati korona are malaikat arruhaniyati kang fungsi ruhaniyah, fungsi roh. Maksudnya dulu kalau sahabat, dulu itu prosedurnya, karena dulu zaman perang, seorang lagi dulu itu zaman perang, tentu Nabi itu target utama ya, Nabi itu target utama. Yaitu semua sahabat, kalau siang maupun malam, kalau jalan itu di depannya Nabi ada, di belakang Nabi ada, utamanya di belakang. Karena takut ujug-ujug dipanah orang, ditumbak orang dari belakang. Karena sahabat selalu jalan dari belakang niat melindungi Nabi, khawatir gegere Nabi dipanah orang. Terus biasanya Nabi ngendikan khallu dhuhri, wis cung gegerku barno ae ra usah mbok jaga. Mergo aku wis dijaga pangeran. Niku bahasa Arab apa? Khallu dhuhri lil malaikatir ruhaniyah. Jadi kira perlu mlaku ning guriku, mergo sisi guri wis dijaga malaikat. Di sini apa wayam si khalfa ashabi Nabi berjalan di belakang sahabat. Berarti Nabi sendiri kan di belakangnya. Ada dulu tuh enggak Nabi di depan, belakangnya ada sahabat penjaga. Terus Nabi minta gak cung aku gak apa-apa guri, wong aku dijaga pangeran. Ini apa wayam si khalfa ashabi wa yaqulu khallu dhari lil malaikatir ruhaniyah. Dulu enggak pernah seperti itu. Awal-awalnya Nabi kalau jalan di depan, belakangnya para sahabat karena takut dipanah dari belakang. Paham ya? Terus Nabi ngendikan wis gak aku sing pol guri cung, wong aku dijaga malah berarti Nabi posisinya jalan gimana? Khalfa ashabi ya, akhirnya Nabi paling belakang dan keamanan Nabi yang dari belakang enggak usah dikhawatirkan karena lil malaikatir rohaniyah karena dijaga para malaikat. Wayar kapulan kersa numpak sapa Nabi al-baira ing unta, kadang ya Nabi nitih unta, wal farosa kadang nitih jaran, wal bahlata kadang nitih bakhla. Bakhla iki kono ana gedhe-gedhe. Kak persilangan antara kuda dan apa? Himar itu wong Arab darane apa? Bakhla. Bentuknya cilik yo pancen enak tumpakane digol mergo gak dhuwur koyo jaran. Biasane nek wong Arab ku dinggo ngarit to. Sama nek film Umar lho kan ono digol yo apa? Yo ora dhuwur. Nak jaran kan koyo kudu perjalanan jauh. Jaran itu ibarat nggo perjalanan jauh. Nah,
Pokoknya bihol itu ya ora terlalu dhuwur ya ora terlalu ndek. Sedengan. Dan ada, ben pokoke tak tekono Kang. Mau kam laku. Numpak bihol. Mau tak obatno. Saya tak tekono. Ora erane iku aneh-aneh. Saiki yo ono semono saiki. Ya kan saiki ono gerakan numpak kuda dari sunah. Terus yang musuh nganggo tank nganggo kuda aneh-aneh. Biasa saiki perang musuhe nganggo brand nganggo panah, Nabi dhisik nganggo panah. Wanane yo kabeh iku dielmoni. Nabi nganggo panah iku maknane ibaratun an alatil harbi ya. Tidak panah sebagai panah. Lah panah musuhe tembak yo nyoro. Mesti saulang lagi ya, Nabi pakai khimar, pakai bihol, itu ibaratun anil markab, apa? Pokoknya itu tunggangan. Nah, Nabi nganggo panah, pokok itu alat perang. Tapi nak era zaman nganggo tank, ya tank. Era zaman nganggo tembak, ya tembak. Usah kok musuh nganggo tembak, kita tetap nganggo panah. Musuh nganggo tank, kita tetap nganggo kuda. Kudane watuk bisa. Ini ribet. Lha kok jenenge gak ngerti usul fikih, mboten ngerti napa? Cara usul fikih saiki sampean tak gedhe. Wong numpak Innova itu kesunatan maca subhanalladzi sakhkhara lana hadza. Kesunatan numpak pesawat juga kesunatan maca subhanalladzi sakhkhara lana. Lah nak nuruti sunah Rasul wong jelas Qur'ane wal khaila wal bihola wal hamira litarkabu. Lah nak nuruti tek yo kowe numpak yo khimar utawa bihol. Paham ya? Terus dawuhe pangeran litas tahu ala duhurihi kaya nek numpak kewan mau litas tahu ala duhurihi summa tazkuru ni'mata rabbikum litas tawaitum ali wa taqulu subhanalladzi sakhkhara lana. Lah nek dohire ayat iku piye? Wong numpak Innova kesunatan maca subhanalladzi ora kesunatan kan? Mau ayate tentang kewan sing dadi kendaraan. Ya, tapi ya geblek ngene apa? Geblek. Jadi mikire ra ngono. Allah cerita khimar berarti marka, cerita faros berarti marka. Lah saiki Innova yo marka berarti nak numpak Innova ya kesunatan maca subhanalladzi sakhkhara lana. Ya kok Imam Syafi'i lah. Kanjeng Nabi zakat fitrah iku dhisik nganggo gandum utawa nganggo susu kental mergo kutil Arab, makanan kute wong Arab. Nah wong Indonesia berarti diganti beras. Maka kalimat tamer, kalimat khintoh, kalimat syair dalam bahasa Arab oleh Imam Syafi'i diganti kutu ahlil balad. Apa kutu? Karena filosofinya sama. Nabi di zakat itu pakai makanan pokok di daerah Mekah dan Madinah. Ora kok mentang-mentang Nabi itu wong fakir mbok sedekah kurma, ben lara untune to. Mbah, Nabi nek sedekah nggo kurma, jenengan kok kurma, ya malah lara untune betul. Paham lho? Ya sing repot nak duwe Nabi dhisik sedekah ya tentu pakai dinar. Berarti saiki sedekah be rial be rupiah ra sunah wong dinare ra ono. Nggih kan? Dulu Nabi sedekah pakai apa? Dinar kalau ngasih orang. Sekarang enggak ada dinar. Ya ribet kan. Ya sesuk apa terus nang ngene. Nabi nak salat di Masjid Nabawi. Rumpung Indonesia ana Masjid Nabawi ya ora sunat salat, malah tarap kabeh. Mulane wong mikir ngaji usul fikih. Nek iso ngaji ora usah kecangkeman, ngaji ben ngerti. Ya mau misale Nabi ku bangir ganteng. Mergo raine pasti ora usah kepen bangir. Raine bangir ribet gak? Ribet. Wong kudu nyesuwekno, napa? Nyesuwekno. Ya biasa wae ora usah kabeh proporsional apa?